منا واقبلنا بحرمة الفاتحة. Bismillah, Masya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, Masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, Masya Allah, ma kana fi ni'matin faminallah. Bismillah, Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad, salatan tushrahu fiha sudur wa tahunu bihal umur wa tankashifu biha sudur wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadha ila yaumi yunfakhu fis-sur. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadirin hadirah, mustami'in wal mustami'at, hafizakumullah. Kita badhe melanjutkan pembahasan tentang cara-cara bagaimana kita dapat menumbuhkan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasa cinta dumateng Gusti Allah menika dapat dipun tumbuhkan melalui dua jalur sekaligus. Yang kemarin disampaikan dari jalur li ajlin nawal, mengingat-ingat kenikmatan-kenikmatan, anugerah-anugerah ingkang sampun kita tampi saking Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, malam ini kita akan sempurnakan pembahasan yang kemarin belum sempat terselesaikan, yaitu bagaimana cara kita menumbuhkan keimanan sekaligus rasa cinta kepada Allah melalui jalur anugerah. Beliau Al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad ngendikaaken wonten kitabipun Risalatul Muawanah. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokah ilmunipun. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad fi kitabihi Risalatil Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Yarol qabiha minka fayasturuhu wa tastaghfiruhu minhu fayaghfiruhu wa yarol jamila minka fayuksiruhu wa yudhiruhu. Yaro ningali sapa Allah al-qabiha ing perkara ala mingka saking sira, fayasturuhu mongko nutupi sapa Allah hu ing qabih ing ala niku wau, wa tastaghfiruhu lan jaluk sepura sapa sira hu ing Gusti Allah minhu saking qabih, saking perkara dosa perkara ala niku wau, fayaghfiruhu mongko nyepura sapa Allah hu ing perkara salah perkara ala niku wau. Wa yarol jamila lan ningali sapa Gusti Allah al-jamila ing kebagusan mingka saking sira, fayuksiruhu mongko ngakeh-ngakehake sapa Gusti Allah hu ing jamil, wa yudhiruhu lan mertelaake sapa Allah hu ing jamil, wa tuti'uhu lan manut sapa sirahu ing Gusti Allah bitaufiqihi kelawan hidayane Gusti Allah, wa ma'unatihi lan kelawan pitulungi Gusti Allah. Ketika kemarin
disampaikan betapa banyak nikmat-nikmatipun Gusti Allah ingkang sampun kita tampi. Hidup kita diperhatikan oleh Allah. Sampai masalah tedan, masalah rezeki, kula jenengan sampun dipun tanggung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sandang pangan papan nggih pun diparingi kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah melih Gusti Allah banyak melihat kekurangan kula jenengan. Kula jenengan niku istilahé menungso. Napa menungso niku? Menus-menus kakean dosa. Menus-menus kakean dosa. Titik-titik gawe dosa. Iku menungso. Al insan mahallul khata' wan nisyan. Menungso niku nggene salah, nggene luput. Gusti Allah niki gak ada sifat as-sattar, nutupi kekurangane menungso. Gusti Allah niki mboten gampang-gampang buka aibe menungso. Benten kali tabiate menungso. Menawi menungso suka membuka aib saudaranya sendiri, gampang buka padine wong liya. Tapi kalau Allah lebih suka untuk menutupi kekurangan hambanya. Jenengan sae apik pun cul mulai balik apik, ibadah yo apik, tingkah laku niki sae pun talah sae, sampai umur 40 tahun apik, mulai balik umur 15, begitu umur 40 tahun duwe salah, jenenge menungso salahe ketok. Salah ingkang ditingali kali menungso. Ngoten iku salahe sampean sing setunggal iso nggosok kaapiane sampean mulai balik. Itu yang terjadi di kalangan kita masyarakat. Lek sampean apik kaya apa duwe salah sepisan buyar apik sampean. Iku menungso. Ki napa salah niku pacaran kali tiang lintu, napa niku salahe seneng kali garwane tiang lintu. Sing penting salah. Lu ngoten niku jenenge sampean rusak no kampung. Apike sampean sing mulai biyen, sing ibadah, sing poso, sing jamaah, sing luman ajur dalam pandangan manusia. Satu kesalahan bisa menghapus sejuta kebaikan. Itulah manusia. Benten kali Gusti Allah. Lek Gusti Allah sakwang suli, sejuta kesalahan dapat dihapus dengan satu kebaikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu manusia. Dan ini Allah Subhanahu wa taala. Imut serius ingkang disampaikan dening Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Di zaman Bani Israel wonten tiyang pingin tobat saking dosa mejahi 99 menungso. Dosane pun gedhe niku. Aja meneh 99. Siji niku lek dirose Al-Qur'an mateni wong siji iku dosane padha karo mateni wong sak donya. Lagi mateni wong 99 padha karo wong mateni 99 donya. Pingin tobat zaman Bani Israel. Piyambakipun boten gada yang diharapkan kecuali mencari seorang alim tanglet ya apa carane tobat tutuk mateni wong 99. Patosi kiai niku. Lah dilalah kiai niku sedeng ditangletaken ngoten niku jawabane, waduh Mas, kaya wis gak kena di sepuro sampean iki. Gak kena di sepuro dosane sampean wis gegeden. Oh 99. Saking pegele Pak, kiai ini dipateni pisan. Cek jangkep 100. Dipejahi sing kiai sing nyanjangi ngoten niku dipejahi. Kiai ngeten iki kiai pinter tapi ora patek cerdas, Pak. Jadi kiai iku ya sing pinter ya sing cerdas. Niki kiai pinter tapi ora patek cerdas. Akhirnya nggih dipateni kalian tiang niku, tak pateni pisan. Pejahi. Lemanten mejahi ping 100 niki piyambakipun nggih lari nggih dari desanya niku wau kabur entah kemana, pados tempat kangge bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kali cerit-cerit dumateng Gusti Allah, ya Allah, mosok se panjenengan mboten mengampuni kula, dosa kula niki pun ageng Gusti. Kala wingi tasik 99, sakniki pun jangkep 100 Gusti. Nah, begitu piyambakipun melampah, ajali dugi. Ajalnya datang, meninggal dunia ketika ia mencari tempat pertaubatan kepada Allah. Malaikat bingung. Jari malaikat, sing badhe nggawa nang neraka iki bagianku. Dirasa malaikat setunggal enggak, iki bagianku lho wis tobat. Akhirnya matur dumateng Gusti Allah. Malaikat kali niki matur dumateng Gusti Allah, Gusti niki ya napa nyuwun keadilane panjenengan. Akhirnya Gusti Allah ngutus dumateng malaikat ukuran lebih jauh mana dari tempat yang ia tinggalkan ke tempat maghfirahku. Sampai nukur kali malaikat diukur. Ternyata para hadirin hadirah, orang yang meninggal tadi niku lebih dekat ke maghfiranipun Gusti Allah 1 hasta daripada tempat yang dia gunakan untuk bermaksiat. Maka tirose Gusti Allah dengan Rahman Rahimku, dengan niat tulusnya orang tersebut untuk bertaubat kepadaku, maka aku ampuni dosanya. Niki menandakan betapa Rahman lan Rahimipun Gusti Allah menika estu lebar. Dosa manusia memang banyak, tapi masih lebih luas rahmatipun Gusti Allah. Nah, disinilah kula jenengan patut untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa kaya apa ae Gusti Allah masih menerima tobat kula jenengan asalkan kula jenengan purun bertaubat.
Asalkan kula kalian panjenengan tobatnya tidak kadaluarsa alias expired. Kapan tobat itu tidak diterima oleh Allah? Dalam sebuah riwayat disampaikan ketika manusia nyawanya sampun wonten ing tenggorokan. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yughargir. Allah akan senantiasa menerima tobatnya seorang hamba selagi nyawa, sebelum nyawa berada di tenggorokan, sakdurunge sakaratul maut. Lek wis sekarat boten ditampi kaya sapa? Fir'aun. Fir'aun menika ketika dia sekarat, amanna bi rabbi Musa wa Harun, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Waktu sekarat nih loh, waktu kali Gusti Allah ditenggelamkan di Laut Merah. Ketika waktu itu Fir'aun ngejar-ngejar Nabi Musa, ditenggelamkan, baru sadar. Piyambai pun sanjang, amanna bi rabbi Musa wa Harun. Kalau sekarang aku beriman kepada Tuhannya Musa dan Harun. Kali Gusti Allah mboten dipun tampi. Ini yang pertama. Kapan tobat tidak diterima untuk yang kedua? Ketika terbitnya matahari dari barat. Biasanya niku srengenge lek injing medale saking sisih wetan. Kok dilalah benjing contoh misal medal saking kulon. Lho boten niku pun boten enten tobat sing diterima karo Gusti Allah. Oh, lek dirasa jenengan niku lak engko kiamat. Mboten, Pak. Terbitnya matahari dari barat menurut sebagian para ulama jauh dari kiamat. Dan itu terjadi hanya satu kali. Benjingnya pun kembali seperti semula. Terbit dari timur lagi, terbit dari timur lagi, terbit dari timur lagi. Terus sampai kiamat. Terus terbitnya matahari dari barat itu masih jauh dari kiamat. Makanya bisa jadi besok, bisa jadi lusa, bisa jadi sebulan lagi, bisa jadi seminggu sepekan lagi. Kulon jenengan boten semerap. Makanya sing duwe dosa ndang cepet-cepet tobat. Sadurunge srengenge menika medal saking sisih kilen. Lek wis medal saking sisi kilen, Pak, pun ditutup karo Gusti Allah. Ora ana wong iso njaluk sepura untuk dosanya sendiri. Niki sing rada napa niki? Ndrawasi. Yang membahayakan ini. Kita belum tahu kapan hal ini terjadi. Makanya Kanjeng Nabi niku manti-manti dumateng kula jenengan ketika kita punya dosa, ketika kita punya salah, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kata Kanjeng Nabi. Lek sampean iku duwe dosa, cepet-cepet sampean tututi dengan kebaikan. Aja ditunda tobaté sampean. Dosa iki mang ndang njaluk sepura. Berdosa njaluk sepura, bersedekah, ngelakoni kelakuan sing apik, tamhuha, maka dosa yang tadi yang sudah kita lakukan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah Maha menutupi dosa. Saumpama Gusti Allah niku mboten nutupi dosa kalian kula kalian panjenengan, dosa kula ketok dumateng jenengan, dosane sampean ketok ten kula, ora ana menungso percaya di antara sesama.
Sampeyan gak kira percaya terhadap kula sing nok ndukur surbanan ngeten wis ora kira percaya. Ngecap omong itu. Dosane sak embrek. Walane sampeyan ketok dosaku. Lah kula nggih ngoten ketok sampeyan kate ngaji mbek wong batang-batang iki apa? Tidak ada saling memberikan Rahman dan Rahim di antara kita sesama. Mboten enten tiyang menghormati satu sama lain ketika dosa itu sama-sama dibuka oleh Allah. Tapi fayasturuhu Gusti Allah maringi tutup-tutup. Ya, kula njenengan iki penting, nutupi dosa niku penting, Pak. Lek perlu sampeyan nek katen ngelakoni dosa aja diketok-ketokno. Kalau kita mau berdosa, lek anjen wis kepepet sampean kepingin gawe dosa, dosa dhewe. Aja ajak-ajak wong liya, aja didelok-delok nonang wong liya. Sebab apa? Tirose Gusti Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa taala akan mudah memberikan ampunan dosa malam yatajahar bil fiski, selagi dosa itu tidak ditampakkan terhadap orang lain. Gak diketok-ketok no. Beda jangan dengan zaman sekarang. Zaman sekarang niki apalagi adanya media sosial niki, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong gawe dosa melalui media sosial. Harusnya media sosial ini adalah penarik kita untuk menuju surga. Sampeyan mlebu swarga bisa dengan HP. Manusia bisa masuk ke dalam neraka bisa dengan HP. Sakniki lek jaman singen tiang setri nggih joget niku lak ono nggene ta. Tiang joget wonten panggunge. Panggung dangdut. Lho sakniki niku mboten. Awake jilbaban tiktokan. Ketek-ketekan. Ngoten niku kepingine viral. Sampai ngelakoni kaya ngono. Iki dosa. Memperlihatkan lekuk tubuhnya. Lek sampai ana wong siji nguasno terus syahwat. Apa gak setiap orang melihat kemudian syahwat dikirim, apa gak dikirim dosa ini? Lek kula kelan panjenengan kepepet gawe dosa aja diketokno. Lan aja ajak-ajak wong liya. Sebab lek wis ajak-ajak wong liya, yang terjadi adalah orang itu akan menjadi saksi nanti. Wa tastaghfiruhu minhu fayaghfiruhu, njaluk sepura dumateng Gusti Allah panjenengan maka dipun sepunten kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh setiap malam Allah Subhanahu wa taala menika menurunkan rahmatnya. Yanzilu rabbuna ila sama'id dunya. Allah setiap malam menika menurunkan rahmatnya sampai ke langit yang pertama sing kula njenengan tinggal, langit pertama. Di situ malaikat wonten sing celuk-celuk. Fayunadi hal min mustaghfir fayaghfiru lahu. Sapa sing kate njaluk sepura dosane kaya apa gedene, bengi iki tangi yo. Maka kalau Gusti Allah disepuro dosane. Wa hal min talibi hajatin fa'utiyalahu. Sapa sing duwe hajat, sing duwe keperluan nang Gusti Allah, sing duwe kebutuhan, tangi bengi, maka kata Allah akan aku berikan. Jadi iki
PR kula kalian panjenengan lek kepingin di sepuro dosane, maka kula jenengan perlu usaha untuk bangun malam. Gusti Kanjeng Nabi, kenapa Gusti Kanjeng Nabi diberangkatkan malam menuju Isra dan Mi'raj? Kenapa enggak siang? Kenapa tidak siang? Kata para ulama, karena ketika itu manusia dalam kondisi tidur semuanya. Nah, derajat Allah derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah karena beliau banyak melakukan sholat di malam hari. Ketika tiang sampun tilem sedaya, Kanjeng Nabi bangun. Maka daripada itu lek kula jenengan kepingin gada pangkat yang di atas rata-rata, sampean sing gelek tangi bengi. Tangi bengi dalam artian sholat, Pak. Untuk tangi bengi golek remote, Pak. Sholat wiritan, sholat. Lakukan apa yang tidak dilakukan oleh umumnya manusia, maka Anda akan mendapatkan sesuatu yang tidak diberikan kepada umumnya manusia. Pokoknya zaman iso ngelakoni barang sing gak dilakoni menungso, maka zaman kate oleh anugerah dari Allah sing gak dikekno nang menungso liyane. Maqaman mahmudah. Wong sing gelem tangi bengi bakal mendapatkan maqamam mahmudah. Apa maqamam mahmudah? Adalah anggapan baik orang lain terhadap jenengan, pangkat yang diberikan oleh Allah untuk panjenengan, wibawa diberikan oleh Allah sebab lek bengi tangi. Napa sing badhe kula jenengan tedhi dumateng Gusti Allah? Berapa dosa kita kepada Allah? Berapapun, sing penting sampean gelem jaluk sepuro dumateng Gusti Allah. Wa yaral jamila minka fayukthiruhu wa yudhiruh. Lan ningali sapa Gusti Allah ajamila ing kebagusan mingka saking sira. Ya, Gusti Allah ningali panjenengan ngelakoni apik, jangankan banyak, sedikit saja. Sekedik kelakuan apik sampean, kedik. Tapi Gusti Allah mboten bakal ngicalaken kelakuan apik sampean. Fayuksiruhu, maka Gusti Allah ngakeh-ngakehake terhadap kelakuan niku wae. Maksudnya ya napa? Jenengan dikei istiqomah iso salat iku ya krana fadilah saking Gusti Allah. Sampean boten bosen di dalam ngelakoni kebagusan, itu juga fadilah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali sampean setiap hari masuk ke dalam masjid? Sehari 5 kali. Ya, 5 kali sehari. Duhur, subuh budal, duhur budal, asar budal, maghrib budal, isya budal. Meninggi ngoten maneh. No atine sampean gak dikei rasa bosen. Berarti sampean terus memperbanyak kebaikan itu. Dari mana Anda bisa mendapatkan nikmat seperti itu? Mboten enten melih. Itu semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billah. La haula, tidak ada kebaikan, tidak ada kekuatan untuk melakukan taat. Wala quwata, dan tidak ada daya untuk sumingkir saking maksiat. Sampai gak iso ngelakoni ibadah, jenengan nggih boten saged jauh dari maksiat illa billah, kecuali sudah mendapatkan izin dari Allah. Dadi salate sampean iku polane diidini karo Gusti Allah. Sampeyan ngelakoni apik,
polane sampean wis diizini untuk ngelakoni apik. Mangkane lek ana wong ngelakoni apik kemudian riya, Allah benci kepada orang itu. Sebab apa? Padha karo nganggep lek kelakuan iku kelakuane dhewe. Padahal itu bukan kelakuannya sendiri, itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Boten tiyang nglakoni apik terus riya. Riya niku nganggep kilo kelakuanku apik, terus dilem karo wong seneng. Ancen golek dilem karo wong niku jenenge riya. Lho ngoten niku Gusti Allah mboten remen. Nek Gusti Allah ditolak ibadah. Kenapa alasan Allah menolak ibadah itu? Sebab orang itu nganggep lek kelakuan apik iku wae dhewe. Padahal bukan. Itu milik Allah. Anda diberi bisa masuk ke masjid karena mendapatkan izin dari Allah. Panjenengan bisa melakukan sholat itu karena diizini karo Gusti Allah. Sampean bisa ngelakoni ibadah dalam bentuk apapun, itu semuanya sampean polane diizini mbek Gusti Allah. Maka nek kula sampean wis ngelakoni ibadah, usai daripada ibadah, siapa yang paling disebut terlebih dahulu? Allah. Alhamdulillah. Ketika kita selesai sholat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cangkem pertama kali sing diucapno alhamdulillah. Meskipun setelah itu istighfar astagfirullah. Kenapa alhamdulillah? Karena kita diberi bisa sholat. Alhamdulillah Gusti, kula jenengan pilih dadi wong ahli sholat. Senajan sholat kula tasik dereng saged khusyuk, tapi panjenengan wis milih kula dari sekian miliar manusia yang ada di muka bumi ini. Siapa saya? Saya bukan siapa-siapa. Kula mboten gadah napa-napa Gusti, kula nggih mboten sugih. Saya tidak punya pangkat, tapi napa panjenengan kok milih kula? Kok kula saged sujud dumateng panjenengan? Niki keranten panjenengan seneng dumateng kula, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Ada rasa bangga dalam hati, ada rasa syukur di dalam hati. Lek pun wis ngoten, ada cinta yang tumbuh. Ada cinta. Wonten seneng dumateng Gusti Allah. Lho seneng niki sing kula njenengan enteni. Tambah seneng nang Gusti Allah, tambah seneng nang Gusti Allah, tambah seneng nang Gusti Allah, tambah tresno, tambah seneng, tambah tresno, tambah seneng. Akhirnya napa? Setiap kali Allah manggil kita untuk ibadah, cekekal budal, polane wis seneng, wis gak enten-entenan ganjaran. Kati sholat tarawih sik kati ngenteni biasa lu ganjarane apa lek malam 17. Ora perlu. Sebab kula kalian wis panjenengan wis seneng nang Gusti Allah. Wong lek wis gak seneng gak butuh hadiah. Wong lek wis seneng gak butuh piwales. Dia tidak berharap apapun kecuali ridhanipun Gusti Allah. Nah, mugi-mugi kula jenengan termasuk orang-orang yang bisa mendapatkan cinta itu. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kelanjutan daripada pengawasan menika tasih wonten untuk sesi yang ketiga, akan kita sempurnakan betapa cara untuk mencintai Gusti Allah menika sangat perlu untuk kita ketahui. Mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Amin ya rabbal alamin.